Soko Pratampama Koreng Yuto Siyoko Brungkat Kimpul Belora Harjane Praja Siyoko Pratampama Soreng Wadya Unggul Yuto Dasiyaka Pratampama Soreng Wadya Unggul Yuto Brungkat Kimpul
yo podo macul garap sawah timen subur yo podo kumpul aja wegah bareng tandur neng pekarangan tegalan uga neng sawah yen wis panenan kanggo desane ayam tentrem patani mesamesem desane kemari paporo tani podo bunga wedhuse lemu lemu sing duwe goyang guyu pepe podo loko loko pato pato elailo siromo menyang Solo le ole bayong montro macan di lolo lopa wong mati ora Aslo.
es. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para pramresa kakung Sumawana putri. Bu teng mriki kula badhe idra es. As kene wis kademen as. Aja ka aja es. Kala-kala. Kowe sing apik yo jebule para pencinta kawa-kawa iki. Oke, sugeng dalu para masyarakat dusun Jlamprang iki. Jelarang. Berarti jarang-jarang. Niki dalam memperingati acara waduh. Apa? Nah mati apa? Kayake jok udanan ya. Bojone lanang ngomah, Mas. Bojone lanang ngomah. Ora apa-apa paling turun jaba. Nggih, ngucapake sik kagem dusun mriki. Kira anane merti dusun. Muga-muga sak lebare merti dusun kene wargane diparingi sehat bagas laras. Amin. Ayam-ayam tentrem gemah limpah loh jinawi. Amin. Diparingi akeh rezekine. Amin. Metik-metik. Amin to. Ya karo nyawer sithik. Yo siapke paling panas ya. Iki lak acarane udan. Udan. Lah iki lho ora udane lho. Iki tratak. Lambu. Aku nang kene semyong-yong. Sik. Dadi iki ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab nang ngarep. Bismillah alhamdulillah wala haula wala quwata illa billah ma ba'du. Allahumma sholli ala nabi Muhammad. Allahumma sholli ala. Gus. Angopo? Nggih, Kanjeng. Kowe nang kene kudu ngendikan sing apa? Sendika dawuh, Kanjeng. Iha! Kuwi apa? Rocker. Lagune. Kowe kudu iso nembang. Wis saged. Nembang sing apik. Mergo kene iki anggone para seniman. Nggih, kene artis internasional. Bolo-bolo ku nang kene kabeh kowe ngasih lometan omahe. Kampleng ngene. Nembang sing apik. Tinggal kene ya gelem. Goleke bojo pokoke. Kok wani kon goleke bojo? Ora urip. Cek kok kowe. Nembang. Lagune sing apik to. Ya ora kok kibot barang kok nembang. Yo, cek sound. Suarane aku dipadake kempul nomor 5. Ambil nada kok kempul. Ambil nada sik. Tin ora pas. Rada dhuwur sik. Nah. Kudu, kuwi. Geduren, piye? Nanggung, piye? Maling. Niki lak ngeten. Piye? Ora sah nyanyi, mboten napa-napa. Sing penting mboten apa? Mboten pedot tak tuntung asololeh, tak tuntung pedot.
tak tuntung wedi pulang, tak tuntung dikeplak malih, tak tuntung bringose gedhi, tak tuntung wedi, tak tuntung. Ngopo kowe? Nek iki yo asu nek. Kok karo bedarane wong nang-nange piye? Atos milik. Aku biasane ngono iki ketoprak wis dadi. Wis dadi yo dadi bongkok. Bos. Ora kas. Ora gelem dadi abdi. Kose kempengane celoro nyuk. Santai wae kene ana tukang pijet. Oh, Mbah Saroni ini kok. Kosok kenal. Durung kuwi mengko. Oh iya. Ilinge kula pun tulung-tulung. Durung. Kok arep tulung-tulung wae kok terus bubar. Bringoso mbok copot iki ngopo? Meler. Gus. Hei. Ning nggo bringose. Pas tengah. Osi, apa? Apa? Kalau kau terus mulai ngomong selakat cuman. Brongot setan kau bersing bakal rampung nyawam. Sambato. Kuwi apa? Hah? Iki kelakon kethurani. Cok melu kethoprak. Nggih. Dadi apa? Sunan Kudus. Mboten apa? Gosok. Gus. Niku slak ajem. Nggih. Iki jono pisan meneh. Nggih. Apa? Nganu. Apa? Egol Rahayu. Egol sunan cewek-cewek kabeh kuwi. Nggih. Pengen ora? Ning niki lagi cepet mawon. Wis ditunggu nang mburi ka lho. Ayo, nggih. Indah dan kawan-kawan. I love you. Eh, amati apa? Waduh. Moro tuamu lho. Ora melu. Ora melu to. Aku aman aku. Oh, lek miyak ro. Wis ana soreng putri, bojomu melu. Gek nganu prei. Ha ngopo? Lara boyok. Yen nyanyi apa? Arah ana kibot. Niat nyawer apa pamer? Ayo kowe gelem nembang ora? Nembang sik. Lah lilik ora tau nyanyi kuwi ya iki. Wis ora tau lek job. Sing anu sing eling megarek siji. Apa? Beline landak. Sing kuwi ora usah. Aku ilinge sing kuwi, Jeng. Ni unyek eng swara dadu mbuk-mbuk. Cilik garing beline kucing. Gedhe dawa wo. Beline landak. Sopo-sopo? Paling wis tau ngicipi wae aku. Kuwi lanang ya. Lanang. Oh lanang tak kira wedok. Nah, 50.000 ora kena meri. Kula lala. Sholawat Nabi Muhammad. Wedang roti. Nyanyi apa? Selawatan jalu. Wedang wajik kledik. Bugi yabat roti. Ampun ganti. Sing gantine kowe kuwi. Banjur muni yabat roti. Jenengan ngertos artine? Yo ora. Ha nek wedang roti? Ngerti. Ah iya apik sing ngerti daripada sing ora. Makanya kita itu berdoa enggak usah bahasa Arab. Iya.
Amin, amin, artinya apa ya? Bahasa Jawa, ya Allah kula nyuwun diparingi rezeki, oleh amin nyoplong amin. Aku dongake bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ini angu tu bika minal hubsi wal wabai sinu amin. Dong apa? Ngan gawe anak. Gemel bu WC. Eh? Mul apa? Mulana anakku mencret. Aku pas gawe ngono lho dongake. Aku biar penan ora. Balik jukir sih, balik jukir. Kau mau Mas Godrek mau lu, so balik jukir. Satu. Saya ketahu ngupload YouTube nggon dhewe jelongkas tuku montor. Matur suun Mas Galang, ampun kesupen like, comment and subscribe. Wah, channel YouTube Galang Rambu. Galang Rambu Anarki. Kayak ora Galang. Oh, Lang Galang. Tak kira Galang anu lho. Galang kemaksiatan. Aku Galang. Wes, Gus. Iki terus sesek.
Wiyosipun nang kintoko katur datang diko kang Masipati Riyo Penang Sang Wong Bagus Kang Mengku Bumi Jipang Sinuyutan Saku Kabula Niku Satrio Jentoro Durasing Nalindro Yakti Kabeh wae para soreng ana layang pangalembono saka Hadi Wijaya ning iki sono pacuti mula padha rungokno soreng mung sithik cacat tira Joko Adon Cuk